sehingga sekarang yang kami alami. Maka untuk selanjutnya ngumpak acara pokok pagelaran wayang kulit langen budaya yang mana untuk malam ini disemarakan oleh Waranggana yang tidak asing lagi nih Haja Dunia Wati. Juga kesepakatan dari Tuan Hajat Ceritra sebagian lan niki acara wali matul hitan dimohon Ceritra dengan judulnya Gareng Jaluk Sunat. Cerita Gareng Jaluk Sunat yang akan kami laksanakan. Sisipan cerita barangkali ada hikmahnya, mungkin tontonan bisa dijadikan tuntunan. Yang baik kita petik, yang jelek kita tinggalkan. Terima kasih atas segala kelebihannya. Kami mohon maaf kalau ada kesalahan. Kami akhiri billahi taufiq wal hidayah. La hawla wala quwwata. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ganti awan, ganti bengi.
semilir dini ngati pirang kaya ningagan-nagan kemang sanggres-sanggres marang pati liremu wong baku sing tekan ti awanan katresna dening ati udan rasa pinanti ingkang tresna kokolito wanawati wana pisan sing akhire pengen duweni pengen pisan dadi siji nanan krisan sarendra mati sikoniro mangsa niro mangsa kobang sineko kobang yo mas namat-namat tinggal sing katabian kawet dari pun sinatriang sing rupa sempat-sempat impiane panteng suas maden sewenge tanpa nyandang reka-reka warna hidup sinatria kang lagi ngumbaran nuruti tumindak kang suku kedip penetra anjalaja amilang tori ngedala ya malas orang nana tapi orang nana tang detuju hei ada kodok ada kodok ada kodok ada kodok orang nana kemuliaan hati nurani kerja sih tanpa pamrih tinggal romai pun tiang dijaya romangi pun tiang di surat gawe gunung wong kang ake susah gawe amal Sininggi Purwantara Sininggi Sininggi Pangestu Basa Purwantara
Purwakawitan antara pelataran dan pundi, pelataran pundi ingkang dados rembug kering jinerida suasana ning pakliran ringgit pemedare ingkang kesepat sapa ya Pak Semar Semar Kang Jawanto Semar Semar Kang jiwa mulia bodhe budi luhur bijaksana sebutannya Semar jiwa mulia uripe beli gumantung karo wong seje ora ya aja maning nemu rejeki najening susah belok gantung ning dire wong seje ora. Ya bener, sebutannya Pak. Jiwa mulia. Iya. Ngangleng-leng ragane meneng. Sebutannya jiwa gantung ning wong saja. Priwe sih wae Jawa. Saben depa-depa njaluk sumbangan. Lah, turun puasa-puasa acan ya. Sampe ngandikan arep njaluk tulung ning sapa maning Kang Kaji. Alhamdulillah. Cenake kesemar ngandika tegese ngomong. Iya, priwe ngomong e Jawa? Bayar nang. Bayar nang. Ning rumah makan dikit. Padamaran keng suaraneng. Suradira Jaya Ningrat. Linebure dening pangestuti jumenengeng para wali babat ing tanah Jawi. Halo Tuti. Para wali mencarakan ajaran Islam minurut kandane wong tua pengen. Priwe Jawa. Sing paling wani iki wali ki loro. Siji Sunan Gunung Jati. Loro Kanjeng Sunan Kali Jaga oh. Wani babakan masalah ajaran Islam. Iya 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 iya. Gawe iwat ningatin nenging. Ah iya iya. Sing disebut tanggapan wayang Sampriwi aku doa. Jare Kanjeng Sunan Kalijaga seni adiluhung conto deh. Ya priwe kono wae. Dalange sila, sindene timpu, panjake sila. Ya ning anan. Hari panjak masila soten tangan kiwene bari ngemil tangan tengene bari nambu. Ya wae. Sepira repote gak cangkem perlu dijejeli. Aduh, kon maning lawe sate wae rebutan wae. Sedaya samia kumpul. Dilawuhi brendu pamenang bae. Jaman Hindu Buddha aja maning wong nanggap wayang, wong nonton wayang ngebeli bayar. Ya iya ning. Bayare kokon maca sadat kalima loro. Apa sih, Wak? Sadat tauhid. Sadat rasul. Konon ya, Wak. Nerepisan ucapan Kang Muni nek asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadur rasulullah. Nah sewise diwajibaken nonton wayang dijinakan sewise maca sadat kalima loro berarti sampeyan kumanjing Islam los nonton wayang. Sampai tekang nanggap wayang. Ya, cak priwe aku no, Pak. Kokon maca sadat kalima loro wis beli bayaran mani. Iya, iya. Barang ana suwijining panjak hajatan. Iya, cak priwe. Nanggap wayang langen budaya. Oh, cak priwe kuasa. Beli kokon maca sadat kebeli bayar mani. Ya, tingeli ngampun aja ditiru kaya konon. Wis ning nembe kaya dingan. Pengen nama bateng lamun.
Jadi wejangannya Kanjeng Sunan Kalijaga ku masih sampai tekang zaman saya. Ya tentunya dengan wah temurun-temurun wah. Anak butuh nih Sun, belajar mandiri ya nang. Ya, Cang, ya. Tek tinggal ding bapak. Kopaka wis parak-parak lebaran bapak balik nang. Priwen sira-sira antek tinggal ing wong tua. Kaya ngapa ya, Wak? Sebab jare omongi wong Jakarta langka kebahagiaan tanpa penderitaan. Iya, Wak. Aja selawas sing gantung bening wong tua. Iya, berdikari, berdikari. Cang, priwe jalan ceritane. Ayo, Sa. Iya. Jalan maning, Sa. Semar-semar kuda pawana mulut jumbo ngamar tangan apa Wak? Beli nancep temen blekuk-blekuk ya. Eman pengendang rarangan ya Wak? Ya itu mengonon eman bone ayo konon sampai putu melu keprok putu. Iya ya Wak? Beli keraso blekuk-blekuk. Oh, iya nih kan. Ayo, singantep blekuk-blekuk ya. Najan wangalaning rupang nanging bagus pisan pangawarung meneng. Yo kita jalan cerita priwe mangko selanjutnya. Ayo Wak. Ngeli-ngeli ngeli ngamung pung ning dunya ajang ilok kumbar kamarana tempat tarik orang anak-anak
jom nastane sing lereke pari sopan santun ucapane tata titi lumakuni tata titi lumakuni Mayaga ketemu maning ya nang karolangan budaya sing duwe panting tung ting pak blakem blakem guri guri yes. Jalan puji dumateng kang maha suci kang maulas kawanas nanuh kuning yang maku mukian mukian sal pitulung mukian mukian sal keselamatan nyumures tukang saestu nyugun puji kang sejati nyuwures tukang sangestu mugang sal keselamatan sakin kula separatan jang gamelan wayang punuan langen budaya pimpinane kidalang ngajian nomro wasti alamate nyunaku pangapunten bilih wonten kesawonan bilih wonten kalepatan sampun kirang pangapunten budaya panglipurati manunggaling budaya seni manunggaling kang wajib tipus-tipus kang wajib tipus-tipus nangkang warisan sing para wali seni mong seni turunan warisan sing nenek moyang
adalah kene potong keribonan. Oh iya iya. Rep surep datap pitana. Oh. Rep sirep cabang bayi nang. Bakal wis turu. Tes melek. Ah, tes melek jaran-jarana nang. Negeri pundi kang kaya adi desa purwa. Eka marang sewiji adi linui desa sepuluh purwa raneng kawitan. Bapane nang omboke nang lanang wadone mabli purwa na congok-congoke nang. Ku meneling pawayangan apa ingkang dados purwaning cerios. Teng pundi? Ten sanes dateng saandape Gunung Prabalinga. Oh, Gunung Mengkeru jenang. Wonten kahyanganing dewa. Kasebat Suralaya Manikloka kedewatan inggih sami. Ing dinten Respati sinten ingkang linggih dateng balik Marcukunda Manik. Sinten lenggaing kalipaing dewa yang pramesti jagat nata kasebat dewa Betara Guru, dewa Catur Boja, dewa Pancer Alam, sang yang Girinata, sang yang Girilaya, sang yang Giritoba, sang yang Nilakanta, sang yang Hutipati, sang yang Siwa, sang yang Manikmaya, sang yang Tunggal Putra Inti. Sedaya sami nyaksini sedaya sami nyaksini serius saning waktos dalu puniki sami kumpul ngariung ngepak merbayaksa ora nana sing ketinggal kari obatang kapan wis rongkokaken gamelane wayang kulit terong sonang wasili ini aja duniawati regane rong juta pitung atu seket nang bon sebliwa ai kanggone biasa ning Indosiar. Linggeng dewa Betara Guru kairing dining parekhan para emban para enya para jeti inang pengasuh bedaya Srimpi Manggung. Oh cai pongan rongge kedok singa Depok nang pepek rimeng warna-warni bebatan mana mana wonten ingkang bakta bokor kencana mana mana wonten ingkang bakta pengidon kencana wonten ingkang bakta payung tunggul jagat sedaya sambun rawuh bariseng ceti kadya wurawari sambirna wurawari araneng kembang sambirna sambirna taman kadosa kadosa kembang kebek setaman megare sarang ketingale wani meralak katone sinten ingkang temekuk suku dateng sawaning dewa Betara Guru sarawe ingkang kadang saking kahyangan sidik paudaludang. Oh sinten kubayaning dewa sang yang kaneka putra Panji sang yang kuwera Betara Narada Panji Narada inggih sami
Sebenekat dia menglung janggane nguncup astane rekep anggene ngesilane dedamparan dendak pinalipit sini baran koncay jajaya konjem konjem aning wisma banget ajri ningali pawuhuseng dewa betara guru lengga sedengga kepedara sabdaning dewa betara guru kula sambungaken kalayan sigra mangsu sigra gelis nangsok maju gamlaniput ngregeng nang sekcep sekecap pri bisa ngucap kawewet bisa gawe kedeni ngati senajan dilali-lali ora lali dilelipur bekelipur tambah lawas tambah kelingan tambah kemotangan kiingan tuwong lonat lon keranginan bakal lonat serajak dinginan nganon-nganon tari waton bakal lon kasal kalak besok kemari angin man yang sampun wonten gerana yang ses serungnya yang kembali di malintang di kemari yang siti bapak tas madingi sarang ibu surti tuan rumah dewe aja ilok di kami lamun ayo sore padang esu katon bae sekrebat cai cai mama ini kongo sareng babe lae kedik minangkane majikan nom mama rakman sing kiajaran blok telukan mama sukare di sing be panturangan aja lali selawas gagak ini pesarannya dengan singkah yang apa bapak tasma di busur tinggi minangkan tuan rumah serang mama ini komba belai kedik majikan nongo mama rakman singkah jalan blok pengadukan aja lali selawas mindeleng dewa betara guru kantel-kantel raine pinggir tutup kotak nang tumingal kadia kepepetan badra erang badra badra arane ngulan erawa erawa mendung tegese katosa tumingalipun kados wulan ketutup dening mendung surem katingale ngang lak mangang ngeragane mana kopi panas manis manis kopi pahit saksenengan tiga kubayaning dewa kewedar
Waduh, waduh, waduh. Apa Jewanar, apa Jewanar? Pragenjang, pragenjong. Uma gedong ning arpe wit waru doyong ditegor pengegong kiyang e tukang nyolong. Sang kecap lipisan ngucap mimi cantik mamelindangan karo kang Rustadi kedip sing jumbleng dewek ketemu maneh karo sedulur nang sing awit bengen bakat tongtonan wayang panjak madep pengegong mungkur melang ketelik ning wong ya sebutane guru kencing berdiri murid kencing berlari kaya gurunya pengekong karo murid-muride pansiunane pengekong duwe murid loro lah kasing camplang ngangong lengrakane meneng sakecap beli bisa ngocang apunten adik guru yen kula dianggap kumalancang nuwun ditawakup adik guru sedinten kalipun iki adik guru benten katia seperantos napa kang dados rengating pemana napa kang dados anggresing penggali wejangan yang adik guru sedanten masalah kedadin pecahkan kalimu sawara kewet bisa yatineng kewet tidur ni pikiran mapatas madi sarang ibu surti mamaya dikomba belai keting Mama Rakman sing kajaran dok telukan Mama Esukar di sing de pantura Mimi cantik Mama Linda Kang Rusta di sing jumbleng Bapak Ayah Kedik Bapak Widok Weli sing duwe pasar Cibitung Alon-alon kerangin dengan bagian alon Kasar aja kedinginan alon-alon tali waton makin alon asal kelakon bangirang nirarang kenuk kane sampeyan bukan lisin karyanya ngawang mandana pakang lakon nake sing karyanya kiri kisang kiri nata ngomong la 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 dan mangkana kastawang ngomong dan
mangkana kastawangi majraken dening surya ning surya manglayat dangdan dang sumamang dang sumang kiyam murup ngabyara cahya nira katya sang inten tinabur deneng ranang dadi dadi ingkang semirau le kapatatir nyunate pangagong reang le karo wong kene le sedening dewa betara guru alon swanten alon-alon bayu asar kelakon yo suwun sanget raka kubayaning dewa luwak kainira margane kula mindel tiyang dados pemimpin tuntutan kathah ayaya wong dadi pimpinan tuntutan kathah lan lumrahe kula atasan tukar kawruh kelawan bawahan yang dados pemimpin boten kiat piyambak yen boten didukung kali bawahan. Cocok. Sanes pemimpin negara mawon. Najana. Senajan pemimpin rombongan kedah sering temu wicara kali anggota. Nggih, leres adikku. Benere muduana sidang paripurna. Ya sing aran survei niku ya penting adikku. Disebutane wong dadi dalang beli bisa ndalang dhewek nah, ngendang dhewek nah, ngecrek dhewek kok nah, beli bisa ya masa bisa melane panjak serombongan singki yang memegel pengendang karo pengecrek ah regane gak larang ah 20 juta ningali dewa lan jawatan ya. Ayem katone tentrem kedelenge tapi kenyataane pengisi bumi kedewatan jalanaken tugas iki bentrok mawon contone ya contoe kaya ngapa Betara Brahma kelawan Betara Wisnu Brahma Brahma dewaning geni Wisnu dewaning banyu ya tugas sing Brahma awan bengi obar-obaran mawon tugas yang Wisnu ngatur jalan yang banyu geni mati kenang banyu anggap emong dikalahkan selawasin jalan akan tugas saya bentrok mau oh, berkosot ya berkosot ya. Betara Surya kelawan Betara Sambu Surya Surya dewa yang serengenge Sambu Sambu dewa yang mendung ya mendung mendung
anggepe srengenge sorote sang surya emong dialing-alingi mendung selawase njalanaken tugas ya tukar mawon. Oh, tukar maneh. Dalan-dalan kebudayaan teka. Sing luwi ganas. Ya. Dewa Madepati kelawan Dewa Kamajaya. Madepati. Madepati tukang nyabut roh. Kamajaya. Kamajaya. Dewa penyelamat umat anggepe umat ya Kamajaya bloli dicabut ning mate Pak. Lah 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 lah. Iya ning anak ada. Ya kedae didameaken di guru. Ya iya. Upami Brahma lagi obong-obongan, tokat bakar-bakaran beli ngerti. Ora ngerti. Obar-obaran beli mahami yang obong-obongan. Yen ngatur laku ning banyu Wisnu ya aja sampai tekan lempeng aning Brahma. Ah ya iya. Toli dewa ning mendung ngaling-alingi ya sedidik mawon. Ya. Hari Kamajaya lah kula boten saged berbuat. Kamajaya dicabuti umat ning Madepati, Kamajaya boten nrima. Ya kedah diakura kedah di guru. Apa mali dateng jagat ambah niki inget-inget tak ya mangke tanggal sana milih calon pemimpin kita alas karo tangga batur sing akur sing ayem beda pendapat ku lumrah bisa akur karo dulur karo tangga batur gara-gara sepele beda pendapat jaman telung tahun beli akur beli wawu apa sing dirusakan dari wong cilik mayangger wong cilik wae. Contohnya dari panjang wayang ya wis manjak wae. Aja melu-melu politik aja ya. Sesenengnya sirah-sirahan mah. Karena zaman gini masyarakat cilik wis bisa dibebodok maning. Contohnya tukang beca HP ne beli kari-kari. Tukang luru bodolan ya pada HP ne beli kari-kari. Jadi kula wanti-wanti kalian masyarakat umum sing penting aja pada golput berarti laka pilihan pada golput sepisan beli milih 5 tahun dari kecewa mengkohat di guru sering diucap bahkan sambun gula ning masyarakat hari jiwa seni ya udunin bunglon bakal seni mene melu ya mene melu berarti lah kependirian sing nanggap iku dudu wong separte wae adi guru pirang-pirang parte aku pada nanggap ya, benar. Semanten dia yemaken dewa dikumpulaken tiang tapi saya Betara Brahma Betara Wisnu Betara Sambu Betara Surya Madepati karo Kamajaya aku keder aku raken ya, sebab masalah ya masalah nyabut nyawa mana sih ngomong mau 20 juta boleh semati kayaknya padahal niku pada singgulonan ini jadi akur beli campur gue yang ini kedai dikumpulakan ditimbali dewa lan jawa tak makatan semangat adik guru rencana sampun dados gancange kidalang yen lagi angring git yen beli ngerti angring kita tentu lagi ngwayang dugine yang tamu unggut sikile bari sarak sarup aja maning jagat padang arep surup yang serengenge mertamu ya penting din papak dateng dewa Betara Indra gumerenggeng suwantenipun bukulun para marata kula rawu bukulun Thank you.
wong melentang suarane kepireng sing ketepian sing ketepian keningkang semai serawu engkang semai engkang sampun engkang dua najano ngalaning rupa nanging bagus pisan titik ramane tata titilung makune sopan sangatun ucapane kewet pisan ing ati kang bekadan ing pikiran durung warung ning tujuane sami molong mata walangan Bapak Tasmadi sekecap di bisa ngecap lagi sarang ibu Surti ketik menekan itu rumah mama ini komba belangan majikan om serang mama Rakman singki ajaran blok telukan mama esukar di sing bunga pantura sarang mama ekaya kedik sarang jali tengi kedik sing hormati mama Rakman dewek mama yeyen mimi yeyen ngajalok namu suri padang esok mama yeyen mimi yeyen sarang mama e bapuk.